Ya wis keliane lawan ternyata ana sing cemburu bapake. Nggih pake Hasan saged. Dalem-dalem Kiai. Mbok nglindur. Sing nglindur denyong pake Hilal. Nong pucang we pirang-pirang. Nah saya nggih Kiai. Kula sampai 26 tahun niki dereng gadah bojo niku bukannya ora payu ya sori helau. Sing antri pirang-pirang. Tapi walaupun sing antri pirang-pirang jenengan ora usah pak duwe niatan arep nglamar nyong barangan. Wis padha nglamar tek jurnal kabeh nang nyong. Bukannya kula sombong kemaki niku mboten karena kula nembe lulus S1 tes sing lanjutaken badhe S2 nipun non dereng wonten kesempatan damel proposal tesis dan lain sebagainya niki tesis lagi priatin dinten-dinten ngaos mulane niku kula dereng bandereng banget gawe bak dereng bandereng basa minem esu minem basa minem karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Nah saya nge, Mbak Samin kara-kara pake Hilal nge. Mula kelonyon pangestuni pun tesih piambaan meniko enten sing matur begini kayak mumpuni tianu wedi malah nekan wis mbojo malah mbok nganti tambar panjenengan bisa tambar no pembodan bahasa dalang tambar niku sora payu luntur tambar anten sing matur kaya kane mumpune nurung gelem bojo numbok nganti tambar kayane. Mboten saestu Pak, malah Kiai kula sampe ngendikaken bisa jadi wis bojo malah dadi tambah laris maning. Anten sing ngendika begitu. Wong nyung urung bojo wis laris banget, Pak. Pada intinya kula dereng kepikiran gadah bojo dados pake Hilal saestu nanti malam jangan nglindur kula nggih Pak Kiai. Iki repote dadi wong ayu. Sombong lah karo wong kene. Guyonan-guyonan non sewu. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ngapunten nggih nyeradun iki Pak Kiai non sewu. Namung guyonan kemawon ing muga-muga umpamane nek guyonane guyon kanggo ibadah. Ning dudu ibadah kanggo guyonan salah. Ngajak wong seneng muga-muga dados pahala Allahumma. Tekan apa mikir dadi kelalen kan? Sholat ana ngilmune. Ngibadah nganti orang nganggo ilmu. Lho yo ngibadahe bubrah. Sampai-sampai kula panjenengan sedaya niki pun persiapan fisik, pun persiapan mental, kita pun masjid dirapiaken, musolane langgar dirapiaken, saleh kita ngenjang badhe sholat tarawih bersama, monggo kula panjenengan sedaya dijaga masjide, dijaga musolane. Nun sewu Mbah Saminem, masjide mriki sebelah pundi, Mbah? Anak-anaknya wong tuana kaya gue putune ngomong Mbah nyewun sangune gue weh kono. Berarti kula wis dianggap kaya dene putune dhewe. Lo talet Mbah masjidnya sebelah pundi? Pun radi rekoso menawi astane ngacung datakan kados niki. Dados wong sepuh ya ora apa-apa kaya kuwi. Kumune yo yang ngerti ya nang kono lah. Shalawat ala Nabi Muhammad. Masjide musolane mpun dibangun ayo dimakmuraken sampai memakmurkan masjid mon ana ilmune. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama shalah wa ataz zakah wa lam yahsha illallah. Orang-orang yang memakmurkan masjid adalah orang yang beriman kali Gusti Allah, iman karo dino akhir, lakoni salat, menunaikan zakat, sing paling penting
walam yahsya illallah, ora wedi karo apa-apa. Kanang gone memakmurkan masjid, estestu karno Gusti Allah, maka wedine namung dumateng Gusti. Sing kagungan ilmu memakmurkan masjid dengan ilmunya. Sampai-sampai sing suarane apik silakan memakmurkan masjid dengan dados muadzin tukang azan. Sampai onten pangandikan malah Pak, ternyata antara muadzin kali imam sholat lebih utama muadzin. Kenapa? Karena muadzin niku terpanggil karena keikhlasan niliki jam. Ya Allah, jam rolas kurang seprapat wis waktune sholat duhur ge, tindak ke masjid nyetel mik langsung azan. Niku terpanggilnya karena keikhlasan. Tapi mandan benten maaf kali imam sholat krungu azan, ya Allah nembar memeni pari malah sadan duhur arep orang imami wis dilantik arep ora sholat jamaah wis dadi takmir masjid, masa ya takmir ora sholat jamaah ya ora kepenak karo nini saminem umpama. Maka antara muadzin kali imam sholat malah lebih utama muadzin. Sampai tenggene nasihul ibad sing sapa wonge mlaku kepapasan karo muadzin, kita niki dianjurkan berdoa, Allahumma ja'alna muflihina. Ya Allah, Allahumma ja'alna, tolong dadosaken kita sedanten ya muadzine ya kita, ya lingkungan sekitar kita, muflihina, orang-orang yang beruntung. Kok sampai begitu nggih? Walaupun terkadang kita ra cocok karo muadzin. Masjidnya mewah magrong-magrong, maghrib-maghrib pasti petengan barengan asing azan bocah cilik durung sunatan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bareng untuk bocah sing azan waya subuh sing azan mbah kakung malah untun malibak senang mah pada protes, kadang kaget, ya Allah tengah hari beduk wadon seporete sabi-kabi kora suarane faseh-faseh kora nanti didentena kaya kuna adon suara ngurung protes gelem ganteni ora. Maka ternyata nginjang tenggene akhirat sing tang alam dunya niki krungu suara adzan baik dari kalangan manusia, kalangan jin, tumbuhan, hewan, watu, nganti mikrofon sing kangge azan. Nginjang tenggene akhirat kanggo saksi bahwa si A tukang azane suarane ora apik tapi dheweke tetep muadzin. Kita sing krungu dados saksine. Nggih, duh Gusti Allah. Kang Sarmin pancen suarane nek azan ora apik tapi kebabar blas. Tapi kula dados saksine bahwa Kang Sarmin adalah muadzin. Kang Sarmin uli pahala, kita sing protes ora uli pahala mung dadi saksi tok jajal. Apa ora repot? Mulane ternyata ya namanya muadzin niku tanggung jawab yo gedhe. Kudu pirsa wektune, suarane kudu bisa ngajak wong mangkat nang gene masjid. Lah kok malah wingi to dados permasalahan. Ya ora apa-apa, Pak. Kita wong awam ora usah melu-melu. Uniku ada yang punya kapasitasnya sendiri. Yang namanya toa masjid ternyata ada undang-undangnya. Gini ku ternyata banter liris aniki diatur teng gini undang-undang. Umpamane teng mriki kuayuhan wis biasa banter, yo banter mawon mboten napa-napa. Oh nggih gandrang banget jere kaya manehna toa gandrang. Biasa banter, banter mawon. Karena Pak Kiai nggih sampun ngukur. Pak Kiai antuke ndamel toa niku nggih jelas antara musyawarah antara kiai dan para tokoh. Maka sing wis biasa banter, banter mawon ra usah dadi permasalahan. Ketimbang kita bingung ngurusi toa masjid, mending kita ngatur adab kita mawon. Salah satu adabnya ketika kita mendengar suara azan toa masjid buantur Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawab kita sing krungu kan Allahu Akbar. Ngaten nggih? Saya sangat muga-muga jalan diparingi istiqomah Allahumma. Tapi tanggene nasaihul ibad, sanes i'anatu talibin, tanggene i'anatu talibin dipun jelasaken sing sapa wonge
krungu azan kalimat Allahu Akbar Allahu Akbar amangka jawabe marhaban bil qaili adla marhaban bis salati ahlan wa sahlan falahu alfa alfi hasanah sing sapa wonge ketika krungu kalimat Allahu Akbar jawabane marhaban bil qaili adla marhaban bis salati ahlan wa sahlan falahu alfa alfi hasanah amangka Gusti Allah bakal nyatet beribu-ribu kesainane amin Allahumma senang buri bapake protes lah kedawan temen mumpuni ngonyo wis gelem semaur besok ora alhamdulillah nyatakan ditambahi marhaban bil qaili adla marhaban bis salati ahlan wa sahlan angel lha kowe iki bisa yen nirokna sedidik maka ketimbang mikiri ngurusi toa kita ribut mending kita teng tengah-tengah mawon tenggene azkarun nawawi sing sapa wonge mlebet ana ing masjid amangka dilarang ngobrol-ngobrol babagan duniawi sing sampe teng lebete masjid kok ngobrol babagan duniawi maka wong kuwi mau selama 40 ngibadahe ora ditampak nang Gusti Allah naudzubillahi min ning keterangane niku namung 40 Pak tapi duka 40 hari, 40 bulan, apapun 40 tahun, kita ndak tahu. Jangankan yang 40 hari sing paling sedidik. Lagi kita ngibadah, sholat penjelat, penjelut kebanteran, bekadang batin. Ih, sholat kok mikirnya mung 2 menit setengah, nganggo gigi papat ya. Ih, sholatnya ditampak pora nang Gusti Allah. Kadang mikir kayak gue, Bu. Mulane kena apa kita wong nahdlatul ulama, nek bar sholat orang langsung plencing minggat orang assalamualaikum los assalamualaikum pat kita bar sholat wiridan di dalam rangka menutup ketidak khusyuan kita untuk ke sholat mbok nganti monggone sholat kirang khusyuk kirang tumak ninah utawi anak pikiran gelambiar dipun tambal dengan kita wiridan mulane aja sampe cembarangan nyepelekna salat repote dadi petani salate terkadang lali apa maning wayahe tandur salate diundur salatullah salamullah Rasulullah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Repote dadi pak lurah Salate sak wayah-wayah Apa maning waktune rapat Salate diloncat Salatullah durung sholat makune sholatullah salamullah sholatullah salamullah ala yasin habibillah repote dadi bakul ngomong salah ngakune betul apa maning dagangane laris pelem kecut ngakune salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salu ala nabi muhammad jee karena semangat banget kula sawer rumine iki Mas. Sapa sing arep nampani nggih? Oh iya, giliran nampa saweran banter. Je sami-sami. Amin ya Allah pangestunipun.
seneng dalam santri dalam sholawatan bu ketimbang gerang-gering nang ngebrung nung delongi wong liwat karo dibijen nasi liwat tuh ayo ke 85 anak sehat maning lagi kisut ya kisut 45 anak si lewat maning ibu-ibu wong ilmu dume pokoknya lambian ditahlili la ilaha illallah la ilaha illallah si lewat mbah saminem jenenge bocah becucak kan kurang ajar mulane santri-santri niki kalo dari seneng santri apa? Santri tua nggih. Santri tua kabeh wis brengosen kabeh nyatane. Ya pada-pada tua tetep dadi santri nggih sae. Mudah-mudahan tambah yang sholawat, tambah mahabbah, tambah yang mahabbah, tambah yang syafa'ah. Amin Allahumma. Amin. Kita kan apa dek lalen? Oh iya, repotnya dadi bakul ngomong salah ngakune betul apa maning dagangane laris pelem kecut ngakune. Amin. Jenenge bakul dagang ya nang ilmune. Mula dagang kok ora nganggo ilmu, jenenge ketempelan setan zalitun. Setan apa? Zalitun. Niku setan sing khusus ngganggoni pedagang. Nimbang barang sekilo kudune 10 ons, tapi mung 9 ons. Kuwi jenenge ketempelan zalitun. Barangnya wis ora apik dioplos kali sing tesi sae. Bene sing elek juga payu. Ngapusi kan karo sing tuku ketempelan setan zalitun. Zalitun, zalitun. Mali, barangnya kulake asline 8000 tapi ngendikane 10000. Ngapusi mending karo sing tuku ketempelan setan zalitun. Dadi nang kene kuayuhan ana bakul pedagang kok curang. Ra usah diundang asmane undang bae za